Mas, kok dodoan anu masamu kursine mengkilat. Wis duwe paket apa weh? Dagangan gak apik masane Mumpung arep bodo iki ke. Paketan ya iki 6 juta lah loro arep. Cocok ora? Oh, mari grabah 3 Iya, pintu. tahu mending to. Iki enggak ada. Iki kursi sudut apa to, Mas? Jenenge? Mahkota jumbo itu dan tangannya. Masalah, terus. Sering mewah, Mas. Iki. Kursi sudut mahkota bolo. Iki lemari iki. Rene, ndok rene iki lho. Oh, kayu jati, lemari kaca iki grabah. Iki model tumpuk ngisor ambek dhuwur kena dicepot iki. Oke. Awet-awet nek tuku kene bakal kayu jati, mesti awet. Kayak 6 juta lah loro. Lah kursi lah iki. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura bayar COD. Yuh menake lho ning Istana Jati. Cara pesane, Mas? Nomor WA-ne ada di bio profil yang udah dicatat WA-ne di WA Mas ya panggah ready. Oke.